kasumli wirengangin tapi kok semak belukar nganti kekoyak. Lah. Kenapa itu sebenarnya? Ake bocah bagong. Lah. Sudah baik si pagel-pagel dewek. Astagfirullahaladzim. Wis apakah akhirnya dingin kah? Wah, sige sukulet bae ora mari-mari. Hari siraku di perumpan beli si baune. Ora. Ya pantesan wayang matu trunyung bae gate was latihan saya iya. Ya gampang kanggo kowe esuk. Tungtung sahur siraku kuno. Ih, siapa sih ngaran tungtung magrib? Ya beli mangkonon ya. Apa sih Kang? Pantesan bocah cilik ku geger sing awit sore. Geger nang apa? Ya artinya siraki beli ilok-ilok temen, beli peranti-peranti neng temen. Beli peranti priwe sih Kang. Ya isun ke bahkan delang sirak ya anane neng YouTube. Anane neng TikTok. Iya. Arikin siram metu ning sandiwara si lagi apa kuno? Kang jare dewek makita ko wis bosen metu maning ning YouTube. Iya. Metu maning ning YouTube. Iya. Sekali-kali pengen metu ning sandiwara. Astagfirullahaladzim. Iya. Pantesan zaman kiriku pada pengen dalang sandiwara. Ya jakala karo bang satria ning organi jarang mangkat ngali mang sandiwara. Songo kono bocah kok. Tung. Non. Kuan ku baturira kuno. Iya batur kita kini Mas. Sing ngarane tralalelo tralala kan. Dudu tralalelo tralala. Tralala tralelo. Oh. Tralala tralelo. Ketek. Bener kan? Tralala tralelo. Hari ning YouTube mah tralalelo tralala kulaka ketek-ketek. Mas ada teh Mas kieu mah tralala tralelo wis kemakan nang pergaulan bebas. Oh, dolane paduan bae. Dolane paduan bae mau ne dolane karo ido. Kena beli baturira ku tek takoniku. Ya mangga ari bisa mah. Anu tralelo tralala. Tralala tralelo. Tralala tralelo. Ketek. Ditakoni apa bae jawabnya anak ketek. Yang satuannya mas satuan hiu wayahe ngomong ketek bae. Ya datekin menengan. Tung. Non. Ya beli mangkonton kita ke keder kini ketemu sirah kuku. Keder nang apa aja keder. Ya artinya isun ki biasa bakal ketemu karo satuan mah wis biasa. Ya wis ora aneh sandiwara mah. Ketemu siluman ya wis umum ning sandiwara. Ya umum sandiwara di bega. Kian ki lamun isun ketemune karo sirah. Isun ki kudu nyempurnakaken kudu ngadepi sirahku priwe kuno. Mas bakal ketemu karo kita karo tralala tralelo. Iya. Ora usah dijampi, ora usah dijurus. Maksudnya beli usah dijampi ku priwe emangnya. Ya gampang bakal pengen usir kita mah. Priwe sih. Ya pain be duit 250. Lala matre temen bocah. Siraku barang anak rabi yang ngintil bae makonon ko kono. Ya wong namanya juga usaha Mas. Iya pantas sampai si jina dititipakan. Setan. Aduh. Tung iya. Apa maning? Karo sirak kudu tralelo tralala. Cang siraku bakaning dalang sandiwara bakal beli bisa peran. Ya berarti kudu bisa perangan kana. Iya. Bakal beli bisa perangan kudu bisa badut. Nah kiyen lamun sira perang beli bisa badut beli bisa berarti kudu bisa nembang. Bisa beli siraku kuno. Ya bisa dong. Oh aja ngomongnya bae siraku. Tenang bae wis belajaran lagi sore. Bisa dibuktikan kuno. Mas ki lamun kita nembang indane ana sing sawer beli. Aja watir nang mauku sing sore ki juragan ki. Juragan siapa? Ana bos kene. Bos apa Mas? Sing samak rombeng. Bos apa?
Bos Lembing, Siapa Ika? Kajiro Kenny, Aduh, kajiroken. Pensawer, Mas, lamun bisa mah Kang Sukarya kokon sawer. jare batur sekolah nendang. Iya batur sekolah endang jakana. Hari kan mah pinter mulane gasugi. Iya ningan. Barang endang beler. Gemuyune enak temen siraku. Tadi bisa nembang siraku. Iya bisa. Sang buktikaken siraku. Mas, kita ku lagi sore ketemu karo tukang panggung, Mas. Rombongannya siapa kune? Barang ada Mas lagi sore gegelendengan tak gawe lagu judulnya tukang panggung. Oh, dadi sira gawe lagu tentang tukang Iya, panggung. ketemu karo rombongan meong. Rokok kena ki, Mas. Encang kaya ngapa lagu tukang panggungku? Hari awan ya barengan. Shalalalalala. Hari bengi Hari bengi ya barengan. Awan bengi ya barengan. Arep turu ya barengan. Luruh raksa dewek-dewekan. ya bener. Dasar nasib tukang panggung. Shalalalalala. Tawa kering wadang melempung. Hari mangan ning sor panggung. Ning sor panggung. Hari turun ning sor panggung. Ning sor panggung. Arep adus luru masjid. Ya bener aku seneng masjid. Presiden mangan prasmanan. Ning prasmanan. Dalang mangan tukang suling mangan. Pada mangan. Tukang panggung beli keduman. Wis pada entok kabeh. Kita teh kudu kepriben. Iya, Neng. Apa kudu mangan sajen. Ja- Bragat mangan tukang panggung kerasukan. Iya. Lah kasih sawer-sawer. Iya. Gorokan sampai ototnya sejempol-jempol. Banget ya. Kalesan alumni sira penembang enak ya. Iya wingi mapayu ning bapakku buka. Kita ku bakal sira nembang makonon ku kelingan. Kelingan organ bang satria ya. Iya, sing sekretaris yang ngundurakan diri. Pada kayak kono nembang. Serongo kono. Bangor mertua ditip. Sira kono. Wis mana gak balik ah. Balik tadi balik kita nih. Balik. Lah kasih sabar gini. Kau sabar ning guri. Temenan orang jakal. Ora Ya wis kita balik ya. tralelo. Oh. Sira kuana suarane beli. Tralala tralelo. Iya. Ketek, ketek. Semana kebalik orang ladeni sira. Ayo pada balik ya. Lah kasih sabar kau suki Wis mana balik sirane kono. Sokeke ngalih ning Singaraja. Iya, Raja Singa. Ayo Raja Singa jari ka. Ada. Aduh tangi ni angel Mas tolong. Mas tolong tangi ni angel. Oh, ojo serang rewel. Tolong tolong. Ayo. Tolong. Hey. Si Jine Sikil tuh. Si Jine Sikil, si Jine tangan. Ayo kah pada balik. Kita balik maning ning Bapak Haji Kuryaman. Right bayan. Hari mangan ning prasmanan sakana ya. Perkedek. Suara pamaning kini. Perkedek. Perkedek. Membegeler yang kini siluman kene. Perkedek. Kiki suarane ke sing ngendi kini. Perkedek. Ditinggal sedina bae setane nambah pirang-pirang temennya. Perkedek. Ladalah Tak gendong kemana-mana. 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 Ageran beli bakal beli ageran sira. selama suki beli Bakal makono. besok iki beli mengkonon sira. Perkedek. Kawin pak.
Berketek kato kesoek. Aja bangor bapak. Berketek kato kesoek nemu softtek. Kina setan apa? Apa sih nang? Pengen sunat. Bab yang ko bapane durung duwe duit. Hari orang ada duit menyolong. Bangor bocahku. Nun. Makaya-kaya ngene temen. Ya si Rama, bocah ki frustasi ke kenang pasangannya gonta-ganti banget. Nang. Siraku nang saking pengen dipercaya deh sampai mengkene dia nang. Kejar papa jarannya cilik. Weruh kita ke bocah ke duit cita-cita bakal makenen gak kuno. Nah, kalesan cita-cita deh pengen duit toko Madura ya nang. Bapak nang. Siraku siapa? Kita setan anyar. Hanarane siraku. Siapa rane? Sini ngarep Kaspin. Ngarepku. Weruk ini. Kaspinku mengandung arti ini. Apa jemas? Apa mulanya diarani Kaspin ya? Bakat tas Kaspon langsung pindah. Pengen baru bapak nang. Iya, duwe bapak sira kuno. Duwe aran maning. Siapa bapak ira ku araneku? Arane ngomong pak. Kita arane Dulgani. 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 Dulgani ku bengene aku ning larangan tak kuno. Dodo. Mun ku Dulgani ku mau ne wayang ireng dadi perwira. Ora. Arken Dulgani ku ana artine beli kuno. Lihat parang tentuan artine ya Siapa artine ku? Bakat Dulgani ku bocah gundul rada wani. Bapak nang ku pak. Kempes gini Saya suwe saya kempes. Kempes Oh, gini. saya suwe bapaknya tambah apes bae. Nun kana kempes si Inang. Bocor pak. Bapaknya sampai kecengklak. Slet ngene ka. Sirak artine iya. Iya ilmune aku makonon ta sing bengenku. Pengen bayaran aja. Oh,